Boten ngertos babagan Pranata Mangsa blas. Tapi kula memang meyakini bahwa petani kudune nek arep tandur macam-macam kudu nganggo petungan. Mergo tenggene aku tau maca kan Pranata Mangsa ana ciri-cirine. Pranata Mangsa biasanya sasi iki, ciri-cirine ana tanduran iki, ana manuk iki, macam-macam. Tapi wonten setunggal hal sing kula perhatike bahwa setiap tanduran itu duwe mangsa apa ya, gampang lara, gampang diserang ama. Contone randu nek metu wae iku kira-kira sasi Agustus September. Juli kira-kira iku. Liyane sasi-sasi ku ya ora gelem. Terus upama gedang biasanya musim diserang ular. Gedang nek ndi wae diserang ular kabeh. Nah, jadi tak kira tanduran iku duwe apa ya? Duwe karakter sing beda-beda, termasuk pari. Iki kudune nandur iku ora menyesuaikan, hanya menyesuaikan karo banyune. Sakniki kan ngoten. Pokoke ngrono banyune tandur. Kan ngoten. Kudune ora ngono. Kula nate nanem pari bulan Agustus, awal Agustus. Tanpa nglilir blas, sekali tancep langsung klaras mati. Nate kula. Kula pun dielingke jaman seperti kalih yang sepuh teng kene kula. Nandur pari kok sasi Agustus ngono akhir Agustus ber tanggal 20. Titenane ana lintang luku metu sekitar jam 3 bengi. Arah lor wetan. Nah, iku wis wayahe nandur pari. Kula mboten percaya, kula tanem per awal Agustus tanpa nglilir tanem langsung laras mati. Ngoten. Di kula piyambak jane pengen belajar Pranata Mangsa jan. Ngoten. Nek mboten tepat, nggih kula kinten hasilnya mboten saged maksimal. Neng ngeten, kula nggih prihatin. Kalih pertanian zaman saniki kula niku inginane selama wonten Covid kinten kalih taun nggih niku kula ping 3 elelan kalih tiyang dirjen pertanian teng kene niku rembakan lewat Zoom. Persoalannya ngeten, nek kula kan kekeh bahwa petani niku harus organik, harus. Jadi pupuk kimia, urea, ponska macam-macam niku sebenarnya niku malah ngerusak pertanian. Ngoten. Alasane kula nek cara pemerintah kan pupuk kudu berimbang. Kan ngoten. Kula tak ngerti yang kementerian kebutuhan kula tak rada anu yen. Kula nyeritake rembagane kula. Lah kebutuhan waktu sematan rebuk masalah pari, tanaman pari niku. Kalau tanggal kebutuhan unsur kimiane pari niku ana pira, Pak? Jawabane niku 400 pira unsur. Lah sing disediakno pemerintah iku pira? Urea, nitrogen, fosfat, kalium, fosfor, macam-macam. Sing jumlahe mboten wonten ngantos 2 mon mboten wonten. Kula mboten apal, tapi sedasa mon mboten wonten. Sing dicawisno 10 wae ra ana, dikon berimbang, tapi kebutuhane 400 luwih. Lah niki kan konyol. Konyol lho mboten. Nek anjen kudune dikon berimbang, pemerintah kudu nyawisi pupuk sing jenise niku 100 lakon niku. Padahal nek pupuke mboten berimbang, niku akhire dadoske tanduran niku ora beda koyo manusa. Kados kula ngeten iki. Kakean protein dadine kelemon. Ngeten iki ya gampang kening penyakit. Ngoten lho mboten. Nggih. Terus ana kurang cilikane kurang kalsium macam-macam dadine kaya Kang Dola. Cilik ngoten niku nek pari rupane ngoten wae mesti ora akeh. Wong cendi. Ngoten, mesti ngoten, mesti. Lah.
Berarti solusine kudu organik. Kaya napa ngoten? Kompos niku unsure pun lengkap. Pun sekawan atus langkung kok. Ngoten. Neng wong tani saiki ora percaya kalih kompos. Mulane winginane kula mriki jane dalam rangka neruske rasan-rasane kula kalih Kanggun. Bahwa kan lurokno sewan ya lurokno duwe piye carane. Tak tantang petani sing wani aku ape nganggo organik nganggo kompos tok. Engko apik-apian. Macam kula panci. Kula nate panen sak hektar pari niku 17 ton. Kula kalah pemerintah. Pemerintah niku terbanyak niku 12 ton sak hektar. Niku mohon ragate kuat, tambah kuat. Kula hasilnya 17 ton niku ragate tambah gedhi. Ngoten. Jaman semanten kula ngangge urea sepental. Ponskane sepental. Sak hektar. Niku medal 17 ton. Niku riyen kula dereng tobat saya ngangge urea. Sakniki kula sampun tobat. Pokoke harus organik. Solusi pertanian itu harus organik. Lalu kula suweneng Mas sakniki pupuk sakniki awis ya. Iya. Suweneng kula. Maksud kula mugi-mugi saged nyadarke petani. Ngoten. Akhirnya kan metu akal e. Masalah pupuk larang ngene kudu nganggo apa ya liyane ya. Ngoten. Dan kula saat ini nantang petani putih sing napa wonten kula jak api-apian. Api-apian kawet wanu. Pak wetone kula mboten ngangge urea, mboten ngangge pestisida. Pupuk kula niki. Panjenengan kula pun rasane pun napa nggih. Gelisah ngoten. Napa malih JMPPK kula kepingine petani JMPPK nggih ampun kados petani sanes. Kedah langkung maju, langkung sejahtera. Ngoten. Winginane kemis bagus mendet kompos kene kula sak engkel niku. Jenenge sare. Dia kene. Nggih, badhe kula mulai Panji. Ngoten nek babagan pranata mangsa. Kula malah jane pengen belajar kali sinten. Ngono Kang aku ora roh aku. Ning aku meyakini bahwa petani nandur kudu nganggo pranata mangsa. Mergo ora kabeh selama setahun niku tanduran niku sehat terus. Kula nate ngalami ngoten. Nanem pari awal Agustus langsung kelaras pejah. Hah? Wonge lara. Wong iya wong lara pikir. Ngoten. Dadi kula nek nanem pari badhe niku akhir Juli ngantos akhir Agustus kula boten wonten. Betul nonton kula. Sebab napa lah niku kula dereng ngertos. Sing sepuh ta. Nek ngoten nek kula saged matur teng mriki nggih namung ngoten bahwa bertani itu harus organik. Nek pupuke niku berimbang. Nggih. Pupuke berimbang cara teorine pemerintah. Niku mestine perkembangannya ya apik, wae ya apik. Pupuk sing boten berimbang contone nggih petani apa jenenge apa jenenge lombok niku nek pertumbuhane godhonge sementen make kriting. Pak wayah badhe kembang niku kriting. Ora Pri. Ngoten. Merga boten berimbang antarane nitrogen N fosfat kalih kaliume. N-e kakean, kaliume kirang. Kula ngertos namung sebatas niku. Nek wonten sing sepuh saged jelaske para cara tak kira kok lah. Aku cek penasaran padha ae. Tapi ngaten bahwa sing saged kula aturke, pupuk niku harus berimbang. Napa pupuk berimbang niku? Kompos, titik niku solusine. Nek tiyang tani niku boten pede. Tanduran pari nek ora ijo nganti biru wae ya ora marep. Padahal sing sae boten ngoten. Ijo-ijo, rada sumpringah, rada ijo nom. Sing sae kan ngoten. Dan kula boten namung dobol. Kula nate panen pari 17 ton sak hektar. Saged dicek teng Dinas Pertanian Pati niku datane wonten ten mriku. Wong sing manen boten kula. Niku ceritane lomba tingkat nasional. Kula juara setunggal. Matur nuwun. Kok sedulur
Nggih, terus jane sing paret kalih print mriki niki kan piye carane masalah dulur-dulur ki duwe kemantepan berorganik, bahkan sampai mau nantang nek ana sewa nek tak nyewa. Jadi nek nyewa itu kan lebih ke awak dhewe ora usah akeh rembukan, akeh teori. Tapi ketika kene duwe bukti lahan sing digarap awake dhewe hasilnya produktif kan wis menjawab. Lah maka apik rebukane sithik ae sapa sing lemah siap di organik mulai saniki kudu ana persiapan. Memang kanggo dulur-dulurku sing do tolak semen iki hampir durung iso nglakoni, tapi rasaku kanggo menjawab persoalan petani iki terutama Pak sing mau tak rem. Ana wong ngaku-ngaku kenal Lek Harno, kenal wong tolak semen, dan ternyata tujuannya adalah kepengen adol pupuk. Saiki aku kuwi meruhi di beberapa titik, beberapa tempat apa yang dipasarkan kebutuhan petani dari pupuk kimia, dari pestisida itu hampir bahaya. Ono oplosane, pemalsuan dan lain sebagainya. Petani hampir digawe bergantung seolah-olah ora iso duwe pupuk ora iso urip. Lah itu masalah. Ini adalah tinggalane ya mungkin awal orde baru sampai saiki sing isih isih diopeni bahkan semakin berkembang. Taruhlah zaman Pak Harto walaupun itu orde baru sempat melarang hampir lebih dari 50 jenis insektisida itu dilarang walaupun itu bisnis usahanya anaknya. Nah, melane saiki malah lebih semakin dodro. Bahkan petani orang ngerti itu barang asli atau palsu. Dan termasuk dulu-dulu dadekno objek terus-terusan. Maka dalam menghadapi itu awak dhewe ora kurang demo dari mulai cor kaki, jalan kaki, menang ning pengadilan tapi tidak ada eksekusi. Langkae apa? Nek zaman mbahku Mbah Samen ya wani ora bayar pajak. Bangkang iya wani. Ning dulur-dulur kan yakin ora wani. Piye carane awake dhewe wis gak usah butuh pupuk ning tandurane lemu. Duwe akeh dulur ning iso adol hasil panennya dhewe kanthi apik. Apa sing kudu dilakoni adalah mbalekno keyakinane awake dhewe bahwa awake dhewe bakal mampu. Nek wis ora ana yakin, ora percaya ya wis ora tekan lho. Dasar itu memang dengan yakin itu berproses terus. Nek durung berhasil ora bakal mandek. Mungkin kanggo dulu-duluku tolak semen apa hal-hal yang kudu dilakoni kalaupun ora secara total bertani yang bener. Salah satu contoh padane nandur pari minimal iki nyambung pranata mangsa. Aku ki selalu gunakno cara sing hubungane sing arep ditandur itu ana komunikasi. Taruhlah pari dulur-dulur itu nanduri biasanya kan selalu mikir umur. Tapi nek aku padane nyebar piye carane nggodhong papat itu kudu wis ditimbalno ning gone leleran. Lah nggodhong papat kuwi iso umur 14 dina, iso 21 hari, iso punjul. Lah kenapa 14 dina wis nggodhong papat ora siap? Kudu ndang cepet dipindah. Dulur-dulur biasanya nandur pari daud. Nah mungkin nek rada akeh gunung ki kan ora kenal sistem itu wong akeh tegalane. Tapi perlu tak sampeno. Di daud saiki di Banjarno sesuk bahkan sesuke meneh. Beda sing tak lakoni caraku. Bareng daud, bareng tandur. Jadi begitu
wineh ditimbalno dengan waktu sing singkat itu langsung lilir ijo. Beda sing larang ditandu suwe jadi taleni jadi oyat-oyot isih 3 dina lagi ngelilir ketok nganu nyambung apa ngelilir lah bahasane ngertos nggih. Lah nek aku tandur dina iki mau ndaute ya dina iki. Lah mosok iso mumpuni iso carane piye? Nyebari sithik wong jane ya iki sing selalu petani ku mikire setengah hektar itu rata-rata minimal 20 kilo ya. Iso go malah punjul padahal awak dhewe setengah hektar ngono kuwi nek wedi ngono ya kira-kira 10 kilo 7 kilo wis turah-turah, mesti turah. Lah nek enteke nyebar sithik kan didaut wong sithik ya iso. Bahkan nek daud ora perlu ditalani terus ditimbalno. Ngelilir jenengan butuhno pupuk kimia, kene butuhno cara. Ana jane ngejak wong daud rada akeh, wong sithik ae ya wis cukup ana penurunan produksi. Lah nek durung siap gunakno organik secara utuh, minimal pemupukane apa sing kudu dibutuhno. Urea di waktu umur tidak sampai 5 hari. Sakbare kuwi awake dhewe iso celeng-celeng gawe pupuk cair. Ben ora maksimal nek urung iso lho jejeg kuwatir nek ora pupuk ora lemu ning digunakan secara tepat. Pupuk cair niku iso jenengan bendina leri, banyu klapa, nggih sisa-sisa bumbu napa mawon iso dadi pupuk. Urin sapi apa meneh awake dhewe ngumpulno urin kelinci niku wis pun dadi mesti lemu. Lah kok ora lemu kadang napa? Siji ya ora tepat waktu, loro keyakinane wis ora ana. Dadi jenengan ampun nyepelekno kuasane jenengan. Ketika ora ana yakin dan kuwi ora ana hasile, berarti mandi jenengan iku mandi. Nggih ta mboten? Jadi kudu ana nganu nggih ana keyakinan bahwa apa sing tak lakoni. Nggih mungkin napa rasane nek terus-terusan awake dhewe sing diarani bela ibu bumi tapi tetap dadi bagian mengkeracuni bumi itu bahasane iki ora seblodo. Dadi mulai sithik kok sithik ayo dikurangi dan niki kula ngerti estu polisi niku nek dikon nangkap pemalsuan pupuk, pemalsuan nggih pestisida niku jarang kecekel. Walaupun ngerti, wis dikantong kabeh titik-titik. Jadi apa sing dipasarno kabeh niku ana salah satu anu nggih sing sukses untuk memalsu niku. Jujur nek wis roh botole apik, aturane apik, wah ngoten niku terus percaya. Apa meneh regane larang dianggap sing mesti paling ampuh. Lah maka saiki kudu sing diluru adalah piye carane awake dhewe iso minimalkan ben lahan apa tandurane dhewe ora kena hama. Salah satu adalah berorganik. Terus niki kadang tentang pemasaran. Pemasaran iki yo selagi awake dhewe ora bersatu memang ya dadi komoditas politik petani niki. Jadi memang penting untuk konsumsi dhewe berorganik iki ya dadi tambah sehat. Berkaitan hasil panen itu bisa digawe kebutuhan yang lain. Sebenarnya pasar organik iki nggih ora saya mudhun tapi ya saya larang. Mungkin niku dina iki mau print arep mraktekno. Jadi aku memang nemokno print karo Farid terkait minimal yang kene wis ana fermentasi pupuk cair. Kene tak tanduri wis ana lombok, ana terong, rencana semangka. Mergo di luar tegakane cilik-cilik dadi iso tanduri liya-liyane. Memang niki 1 tahun wis ora ana tanduran jagung ning kene tak larang. Jadi wingi dulur-dulur setelah nandur jagung teng mriki niki kan sebenarnya paling gampang. Angger nandur jagung duwe pupuk ngono ki wis
mesti panen lah dengan gampang ini sak temen lahan iki subur. Jadi orang ditanduri jagung pun tetap subur. Tapi ayo dipraktekno. Mungkin rembukannya iki cukup sementen. Teng mriki wonten persediaan padane gawe pupuk cair dari mulai kula nyiapno tai lawa ana nek puluhan sak. Aja di lawa tai lawa itu paling super. Terus leri, terus napa duduh klopo niki disiapno kabeh, bahkan pon-pon wis disiapno kabeh. Mungkin ngono teko aku mbok menawa Prin arep nambahi. Prin niki jane ya ora petani awale. Begitu tolak semen, nek wong tolak semen nek ora mbilo bumi dengan cara bertani. Nggih, piye carane lemah iki piyambake sak iso-isane berusaha untuk piye ora menggunakan kimia. Mungkin iso diceritakno apa cukup apa piye monggo. Aku ngangkut aku. Nggih, matur nuwun. Jane teng mriki nggih padha sinaune kabeh. Kula nggih lagi sinau ning ya men tiba dibodoni ya kebodhon ngoten-ngoten niku pun biasa. Tapi nek sinau terus gagal mutung niku kula kinten ora bakal nyentak. Ngono ya, Mas. Nggih kula tak napa? Nek dulur-dulur Gaudawa panci wis ngerti nek aku sering gunakno pupuk-pupuk organik. Sampai saiki pun napa kula nek ngangsu uyah sapi niku tenggen Mbah Tian. Tapi gandeng sapine pun kalong. Dadi uyah ora patek ana kula jarang mriku saniki. Kudu golek pasien neh, Pak. Dadi panci sing kula alami memang nganu penggunaan pupuk organik niku kekuatannya luar biasa dibandingkan kali kimia. Jadi dongaku ki ya elek Pak Is. Dongaku ki ya elek kaya Mas Farid. Pupuk ki tak kon ra enek pupuk kimia. Kaya biyen mula dolah ngerti. Dongaku elek. Merga napa? Petani ben ora dibodoni. Lah, nyatane wingi dina niki kula nggih kebodhon. Kebodhon napa? Mesti nek liwat ngerti tandur aku brambang. Bukule teko arang-arang. Niku nggih kebodhon. Bener omongane Mas Farid, kudu gawe bibit dhewe. Wingi kula tumbas bibit niku ternyata nggih bibit oplosan. Ah niku pengalamane kula. Dadi tembung aja gumantung niku cocok kalih kula. Dadi aja gumantung pupuk ya aja gumantung ning bibit, kudu iso gawe dhewe. Niku sing kula alami. Pengalamane kula organik niku kan nggih sebenarnya dimulai saka kawit tolak semen kula mulai niku. Nek mertuane Pak I sing teng Petinggian niku pun ngertos. Kula sering diloroi. Cung kok sawam kok pirang-pirang sasi kok ora mbok tanduri amen mbok luku iki janjane piye? Ha niku nggih kula ditangleti ngoten niku. Ning kula jawabe nek kalih tiyang sepuh kula muni-muni rada akeh kan nggih mboten pas. Dadi kula jawabe nggih cekaos. Danane ora patek ana, Mbah. Kula ngoten. Mergane napa nek situasi teng lapangan terus dijelaske iki karepku ngene-ngene mboten nyambung. Benten nek ngeten iki kalih jagongan kalih guyon lah ngeten iki nek misale wonten sing takok nggih kula kandhake sak pahami kula ngoten. Dadi monggo menawi dulur-dulur kok kepengin sinau organik lahane sinten misale teng wilayah Rembang, monggo sareng-sareng kula siap. Kula siap ngancani, kula siap misale dibutuhke sak isa-isane kula ewangi. Ngoten saking kula Kang Gun, matur nuwun.